ambekan ya. Oh iya, keambekan ya medeni. 10. Iya. Ayo, 1, 2, 3. Saiki wis kepato. Pokoknya sehat-sehat selalu. Monggo Pak. Seminggu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Aduh wong ayu pepujanku susah wong kangen sliramu. Pak Cicik kok lenggahe tebih toh?
Kok tadi aku OTW rono dadak numpak taksi ya Mas. Nah. Pak Cicik kamu tebe-tebe. Sapa ayo? Aja semalang wong Oh iya, lanjut dong. Ini sudah anggota tetap, Bu. Ibu yang masih sakit hati tadi. Oh ya Allah. Oh sekarang udah sembuh, amin. Alhamdulillah, udah dapat berondong. Alhamdulillah, curhat Mas ya. Oh sih di mana sakitnya Ibu? Oh ya Allah, ya Allah. Niki bablas nopo Mas Joko? Ibu mau lagu apa? Apa sayang? Mana? Itu pada diem ya. Ibu-ibu udah gak sakit. Apa siapa? Udah tuh. Tuh. Kak Teki, iya. kok bar kangen ngati niki Mas Joko bablaske rondo desa. Oh rondo desa siap. Mas Joko mas senengane rondo desa. Mbok sekali-kali golek rondo kutha ngono lho, Mas. Masih jablay. Oh direbut jablay. Ya Allah ini hari ini curhat bener Ibu. Ya Allah. Ibu kalau curhat jangan sama Kak Teki. Curhatnya sama Mama Dede. Kalau curhatnya sama Kak Teki padha wae. Padha wae. Aduh tunggal kok Mas. Aja semalang wong saya tambah patuh.
sepiruwa pranyata tansah dadi kembang desa Pacane kaya sidet panggung dedak lancir anggo-anggo Padononong irung pancung ring manik ngandang-ngandang kembang bakung monggo rondo desa umure setengah tuwa nanging isih kaya kenyang sapa njawil sing mesti bakal kantil terus kecantil hae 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 Pak Haji Cicik. Hae, Mbak. Hae. bos Hae. danten niku Lah nggih. antri setunggal-setunggal Nggih, niki Pak Haji Cicik lagune napa? ngajenge enten kalih niku Ninggal katresnan. Pak, mboten enten HE-ne niku, Pak. Sing enten HE-ne mawon. ngajenge sing enten kalih Mbak Teki Dalem. ngajenge sing enten kalih niku Oh, ngajenge terus enten kalih. Nggih. Pak Haji sinten mawon niki Mas Joko? nggih Pak Haji Koko Pak Haji Joko. Pak Haji Pak Haji Joko Koko, Pak Haji Warno. Ya, Oh nggih. iya, lah kok saiki beda Pak Warno? Nggih. Pangling aku ya Allah. Lah nggih nggih Pak. salaman riyen Lah nggih, tak ganteng saiki. Aku rong salim aku. Ya Allah, muga-muga nular iki. Lah iya, Pak, sehat nggih. Nular Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah iya, tak baleni meneh. Saya akeh le salaman, saya akeh. Pak Po. Ninggal katresnan. Gonta-ganti pasangan durung mesti yen dadi bojone syukur. Ana desa ayu dhewe imane dadi rondo limo anake Pak Haji Warno lagune nopo? Mas Joko monggo. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku Haji Cicik nyanyi lho iki. apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rinolan
Pak De Paipo, Paipo. monggo mriki tiregengne Pak De. Pak De. Pak De Paipo, Pak De Ijuk monggo. Pak De Paipo. Lah aku sawi. Bos Waloyo. Apa aku keplese iki kok gledak aku glundong aku kingko. Gendong. Gendong, Pak. Masa aku ya Allah Mas, lah aku lak guling aku nek nututi Pak De Paipo iki engko. Acek ngono ki. Masur Risih, jare nek kan. cedhak Mbak Teki griming-griming. Ringgingen Mas. Ojo lali pawelengku. Uga mono Kang Mas. Janji-janjimu. Mas Abon. Aku kan setia. Satu. Pak Cicing-cing. Mas Abon Raji. Bos Dwi Mbak Intan. Bos Dwi. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku putus sangat karo sapa. Tak suwon rino lan wengi muga-muga Gusti sok pananggonmu balik haji bisa kumpul kaya duwe nguni. Tau nono windo nono tak enteni neng pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae. Pak Haji Cicing. Lah ini ra mandek iki. Lah nggih mboten Asem. oh, iya genah. Niku Pak Haji Koko niku lho. Pak Haji Lah, Koko. Pak Haji Koko. Lagune napa Pak Haji? Lho kok derek lho, kan bagiane HN iki Pak Haji Koko lho. Lagune napa, Pak? Manis. Pak mboten ten HN Pak niku, Pak. Mas Monggo Lur, anu kok digawe merapat mriki yo jero mriki longgar kok kok. digawe tetep Monggo. enak iki kok. Ojo lali pawelengku uga mono Kang Mas janji-janjimu aku kang setya satuku tak anteni nganti saelengmu Pak Haji ngomong manis Pak
ngungkule madu kaya bisa rontone jantungku guandang mas Pak Haji pancen guandang saya guandang yen ora seneng mandang kongso alit mas namine kempul kalon timbul gawane gendong kembang plati adude dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti Pak Haji sanange gono iris-iris adude gulane Jawa teki cah Alhamdulillah ya Allah dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat watake wong lanang manis Dik, kowe pancen manis tambah tambah manis manis yen kowe ora lamis yen mesem yen mesem manismu ngungkuli madu kaya bisa kaya bisa ngrontone jantungku ganteng mas Pak Haji pancen guandang saya gandeng yen ora seneng mandang gongso alit mas namine kempul Pak Haji kalor kidul gawanane gendong kembang plati adude dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti Pak Haji senange gono iris-iris adude gulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat watake wong lanang Alhamdulillah matur sembah nuwun ke Pak Haji Cici. Pak Haji Cici nyanyi lho mas Bapak Iki kok matur rekor sembah lho. nuwun. Iya, sesaringan saja penyanyi yang tidak pesona. Ayo, ayo, ayo.
sehat selalu ke Masku. Amin, amin. Sehat selalu panjang umur. Chandra Pesona. Janjane dek aku wis rindu. Wis rong taun lawase ora ketemu. Eling-eling dek zamane semono. Rontang-rontung anane ra ono liya. Kecemplung kalet timbang golek dik sing apik alu balen saestu dik wis dadi anteping kalbu tak dilani jiwa raga tulus sing ati janjane dek aku wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling dek zamane semono rontang-rontung anane ra ono liya janji utang yo kak yo. Ora balen karo sapa sih iki? Tekono masa mati. Ora kaya dik nganggo teklek kecemplung kalet. Timbang golek dik Apa gantine? sing apik alu mau ngebalen. Saestu wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tulus sing ati Siji meneh Mas Tulus, aja dipleroki. Mas Sabon aja dipleroki lho. Mas Amati mah gak perlu dipleroki. Disenyumi wae Mas Amati karo Mas Sabon. Pasti metu
Nuwun Pak nggih, Mas Sambon. Sambon. Terima kasih. Pak Budi nggak bisa berdiri Pak. Iya, susah berdirinya Pak. Iya. Monggo Pak RW. Ayo yo. Monggo Bapak. Masa Surabaya Pak di sini Pangulon monyang gendong orang kamu terus aku nyang Jakarta. Pak RW. Ayo Pak Budi, ayo Pak itu dulu. tadi mana Pak? Ayo Pak Budi. Tadi yang dikeluarin jangan dimasukin lagi Pak. Berdosa loh Pak Pak. Budi, monggo lho direncangi Pak RW. Tuh. Kersane Ya Allah, mboten Mas. piyambak le ngadeg. Tuh Pak. Metune akeh banget nih Mas. Ya Allah. Pak Metune RW, akeh banget. Pak RW arek Pak salsel terus kok. Kak. Iya, ya Allah. Sini Pak, HE dulu Pak. Iya. 5 aja nggak apa-apa, 5 dulu gitu. Nanti nambah lagi. Nah, 5. Satu lagi Pak, satu lagi. Nah, nanti nambah lagi ya Pak. Lah jebulane Pak RW
Warti hae. Mas Warti yang mana? Ini. Mas yang nunjuk berarti. Mas Warti. Hairien Mas Warti. Ya. Mas Warti. Lah iki pas banget tak celuk Mas. Mas Warti nggih. Oh lagune napa? Lagune napa? Oh ya wis manut ya. Matur nuwun Mas Warti. Loh coba. Pripun? Mas Pardi. Oh alah ya aku mau wis curiga. Biasanya nek piyayi ganteng ngene iki Mas Pardi ngono lho. Ya Allah maaf nggih Mas Pardi. Lah gantenge. Niki bablas napa? Jenengan dereng HE lho niki tak tagih lho. Tak tagih lho. Tak lagu meleh. Tak lagu meleh napa lagune? Oh Caping Gunung bablas Mas. Caping Gunung. Lan jebulane sonten nggih dulur-dulur Putra Sastri Mbak Anisayu Mas Mbak NTT Ki wonten tukang gombal siap Mbak Maria Mas Reza Widodo bolo coke yuk sisan. Alah sisan Pak. Alah wis trimo pokoke nek karo aku tak kukut kabeh pokoke aja nganti mulih godhet pokoke. Pemerasan. Pak saya kan memang suka yang meremas-remas. Sokor bisa nyawa. Matur sembah nuwun nggih Pak RW. Trio gendeng. Belum. Terus Mas Tarno.
ra bisa mari amung sira amung slira kang bisa nambani Mas Donal, ayo kancane Mas Sarno. Pak Donal. Jika sekaligus pemberitahuan, nanti Mas Andri, aja meneng-meneng yang murung anu kok, Mas Andri, Mas Yadi, Ayo. tetap kok ya. Monggo Mas Yadi, Mas Soleh. Mas Monggo Yadi. ngregengne ngene dulure lanang niki. Pak Yadi, Pak Soleh. Pak Yadi. Iki teh aku ngenteni HE sik lho. Gak bakalan aku mungkur iki. Bos Yadi, Bos Ayu, Ibu Ayu ya. Heeh. Sik. Pokoknya saiki Pak Narno iki anu Mas, Alhamdulillah. kemajuan. Nggawa dompet saiki Iki Mas. wis aku jari anu. Monggo Mas Yadi, Mas Soleh. Pak Yadi, Pak Soleh. Pundi ta Pak Lenggae? Pundi ta Lenggae? Bapak. Ayo Ya kata iki sebelah kono aku tak kancani Mas Narno. Lah aku kerono ki nek ra iso nek dhewe Mas. Dewe kuat pani. Yuk, enggak iki ra iso mlaku lho. Aduh, ya Allah. Aja sebelang wong aku. Ya Mas, iki Mas. Layu yo karepmu, ora layu yo karepmu. Aku bali iso sumane ono ing sisihmu. Pak Yadi iki. Pak Soleh. Oh, bos iki kenapa? Oh ya enggak lah. Pak Soleh, lagune nopo? Kak Melani ditemenin sini Mas Donal. Oh siap. Yo yo yo. sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Pamit yo karepku ora pamit kebangetan. duh wong ayu bebojaku Ati susah. hati susah mung sliramu masuk Papujanku ora beda rasane ngatiku. Awak lumrah ra iso turun wewayanganmu ngerindu atiku. rina wengi tak anti-anti hati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung slira kang bisa nambani Pak Soleh, iki bos minimarket lho Mas iki. Iki minyak loro ngono ae wis lega sakjane iki. Mas Tambah Ulus, melip, niki Pak anu Soleh. dibabaske garwane wong liya ora ketang sak sret. Nggih. Kayane maktunis mepet. Mas Bagus, Ya. garwane wong liya saksret Pak Soleh niki lali janjine Mas. Kayane maktune Iya. ora cukup iki, Kak. Pak Soleh Panjer kane sik, Pak. kula dereng mboten- kondur to. Eh, Ampun pokoknya arep ampun kondur rumiyin. Pak Soleh iki Gak susu. kok ben ditahan karo Mas Joko. Pak Soleh lali janjine kok. Pak, kula melih no mosok minyak namung. Nah. Mas Tulus nggih pun lali janjine mawon. Iya, amin. Pokoknya usahane Pak Soleh menika laris, Mas. Usahanipun lancar, berkah. Amin. Omsete miliat-miliatan. Amin. Amin. aja sumalang wong ayu tresnaku kira bakal layu ora suwe aku bali iso sumanding ono ing sisih lali janjine spesial kagem Bos Soleh masih bersama
sama Mas Narno trio gedenya Cikampek. Yo. Pak Yadi. Bu Yadi. Udah tahu saya. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawang Mangu nanti srenge ngene ana kene aku nunggu kowe Ali jatine kandhane alesane mangkelake sapa ora gelo kandhang dandan kowe ora teko Mas Donal, monggo Mas Donal. Sandra Pesona. Bapak Darmadi niki juragane jamu. Yuk. Oke, yuk. Oi. Oi. Pak Darmaji. Sur, siji, loro, telu, papat, limo. Stop. Monggo. Apa kowe rakyat New Chandra Pesona. Pak Darmaji.
Siji, loro, telu. Saya Anu, medun. dibablaskeun apa meleh? Apa kowe? Bablas aja lamis. Kak Mel, karo Kak Melani. Ki Puput istirahat, Kak Melani ngadeg. Kasih suaranya karo sangat iki Chandra Pesona Campur Sari. Ayo yo yo. Oke. Hiyo hiyo hiyo. Di batas Mbah Nuwun nggih, Pak Damadi.